upama mung sliramu kang dadi telenging ati wis lawas anggonku nunggu nanging amung leledo ngelingono rikala dina ke pungkur nate ngendika napa Pak sliramu nate ngendika tresna lahir dalam kubur tresna lahir terusing batin nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Winardi luar biasa suarane jos nggih napa jenengan nggih mantan penggirong to Pak Win boten lah kok suarane iso kaya ngoten niku gembleger kula wae kalah gedhe kali jenengan nggih niki kalih promosi kula sing rias niki bojo kula rias temanten oh ingkang garwa nggih nggih terop komplit nih oh saking panjenengan nggih nggih kinten-kinten badhe pinten ngeten iki halah niku nggih derek ki Mbak Pak oh nggih niki termasuk sepupu nggih ngoten ibu kula niku Mbak Yune Mbah Sukiyem. Oh, ngoten. Nggih. Kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku. Sinten? Lah, namine Pak Bambang Sularso. Niku kalih kula nun sewu. Beda bapak, beda ibu nggih. Padha niku. Nggih. Lah ning mbahe, nggih. Mbahe Pak Sularso kali mbah kula niku. Lah niku nggih benten niku nggih. Oh, berarti sampean padha kalih kula nggih. Pripun? Jenengan asline nggih dulure kancane kancaku. Oh nggih, kancane kancaku. Nggih. Sami. Nek kancaku dipek. Ha ya ngono. Nggih. Monggo, ya sapa, Mbak? Monggo kangen ning ati. Mang pilih Mbak Birgita. Napa sinten? Siap ora? Monggo, nggih. Nggih ditarik to, Pak, niku ben iso jumeneng mergo. Ah, mboten, narik kok kleru gitu. Sampeyan lek ora gelem narik kok ditarik genti lho. Pak, minta tolong dong, Pak. Kok geting aku. Wes, anggere sing wedok meni minta tolong dong, Pak. Langsung bringose tetel kabeh. Nggih. Monggo. Kangen ning ati. Digarap ketawangan non. Sik to, Pak, aja kesusu sik to, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu, ngoten lho. Cocok nggih Bapak Ibu nggih. Oh. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten layak wedi sampean. Nah, nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan to, Pak. Kula kan saulan iku. Lho, mboten to? Mah, Pak. Wah, lah moh Pak. Ayo bejamu Bir, nawe kok ora entuk apa-apa bar iki. Pak, jenengan wau kan nalika sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maeman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku, ayo Mbak maem nanti kangen maem ngono lho Pak. Heeh. Terus sak niku ajenge tangklet jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Kat mang sore ki ora kenal Pak. Belas ya Allah Pak, Pak panjenengan bagus men to Pak. Brengos lho Pak. Jang. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis ayo ndang digarap kok. Oh, dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya Pak, iya. Sabar Pak, sabar. Hatine Bu Win ning jero karo tutup-tutupno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kangen ati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boten Pak, guyon. Karo kene ya ora. Ora siap ini. Ayo. Nggih, Kyai sepuh ki aja disuwuni arta ning disuwuni Pak? pangestu, ngono lho ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi judul.